aku belum teso kembali rombongan. Tapi lagi, mister lagi bingung kok nanti kok sama. Tapi kan aku yang bingung ya. Yes, yes. Padahal ngomong, kayak lagi ya. Mana sesok aja sama sesok. Sesok? Iya. Aku nanya ngomong. Aku bisa ya mas. Kapan? Lewat impeng.
joget. Apa nih? Nek ora ya orang mumpan iki. Ketake boyoke gek kesel ta. Oh, niat cowoke sing ra bisa ucapan. Oh,
di ground. Cangkemmu kan kok. Jajane iku dudu wis salah. Sampean iki sing error. Error aku rada sensitif. Maklum Mas menika lak ya manungsa ora kok. Wong nek bagus sih ya ngono ta. Iya. Sok ora bisa. Thank you.